Kawan-kawan biyen karo wong-wong ngoten niku. Nggih. Guyupi Pak nggih. Nggih. Aku ngerti lek panjenengan punya keistimewaan. Ya. Loh, ngene lho, Le. Petro Gareng Bagong, ya toh? Nggih. Itu tetap ada kelebihan dan kekurangannya jenenge menungso. Contonipun kados pundi, Pak? Iya kados panjenengan itu punya kelebihan. Nggih. Dan ngerayu wong wedok sampean iki mesti pinter. Lho. Halus, pinter, ngono. Ya. Jadi ora yak-yakan. Duwe rasa. Sampeyan iki lek duwe umpamane ngeten duwe gandingan siji, ndak mungkin akan mendua. Boten, Pak. Ya, itu lho. Kula malah patikur taun dereng nate kambun wong wedok. Iya. Oh, wong kok mbiyen 22 wis rapi. Ya. Terus sing anu, Pak. Patikur taun terus nggih nguyuh tok. Tapi anu lho, Le. Nggih. Dalang ki lek manut omongane sesepuh, Nggih. harus ndang segera punya pendamping. Awake dhewe arep ngomongne kasepuhan, awake dhewe arep ngomongne tentang pernikahan. Lek awake dhewe urung lakoni kadang-kadang kaku. Oh. Lek umur 24 iki masaku wis dewasa untuk mencari seorang perempuan minangka jadi pendamping ngono. Ngaten iki, Pak. Iya no. Yo, saiki aku pengen terus suaramu. Lha iki sedih-sedih malah nungguh, Pak. Mboten napa-napa. Heeh. Engko Tak yo nungguh. dibawa lho sampean jumenengan apa? Ya sampean jumenengan. Bawane napa iku tak manut. Ya. Kelok yo kena, sendro yo kena, mengko diteruske nang ngene apa kuwi jenenge? Nang ngene apa kuwi jenenge duet yo kena tembangane. Bawa mawon, Pak. Bawa. Nggih. Apa? Mboten. Bawa mawon, Mas. Mas bawa, Mas. Memanismu hang jiwa. Agawe ruci tenggale. Lara apa kang sinadya upama munduta romi. Aku seneng karo sampean. Seneng napa? Munggah ngene kok wis ngembang dandang gula lho ya wisan. Gula. Gudah kuwi pangkurno, Kang. Cangkem iki ora sing godak omongi mbok ora. Wong ora ngerti ora usah. Kuwi genah ki nantri ngono. Sinom kok. Ya. Tartamtu tak turuti ibarat wong numpak prau lumampah tanpa walah ing madyaning cala niti temah kunjing hanggenjong ning pagulingan. Ya. Tepuk tangan untuk Dinaksar. Wah, hebat. Suatu kehormatan panjenenganmu bisa teko mriki. Oh. Aku duwe tembang sing ngarang niku Umpun Sedo, Mas. Sinten, Pak? Komponis Tulungagung Bapa Wangsa Subagio. Tembangipun Roro Mendut. Niku asli made in Tulungagung. Nggih, jenengan mireng nggih ben ditembangke kalih Nduk Iwang karo Nduk Puri. Nggih. Ya. Monggo, Pak. Ayo jumeneng sing kepenak. Ya sing kepenak. Napa? Lho, jenengan mandang. Mboten sir napa-napa nggih. Oh nggih, terima kasih Mas Agrar. Engko kapan-kapan ketemu malih nggih. Ya. Ya, sareng-sareng ing wayah esuk jagone kula. Rame suarane
Mbuh kalian apa sing tak kandhake karo Dik Akbar, Mbak Puri sama Mbak Iwang. Ya iki Mesin Tulungagung Kendal Dulur. Rokoke roro mendut sing sapa udut. Ya mangga diwiwiti saka buka celuk. Ya. Dangdutnya dangdut Jawa loh mas. Tuntak juga. Mas Budi.
Sing demen ki sair sing isor lho Kang. Sing endi? Dadya tepo tulodo yen wong tresna ramung saka bondo. Amung ati pawitane kaya rara mendut prana citrane. Ayo, teruske. Sugeng dalu Mbah Hanom. Amin. Jendalu. Panjenengan sehat, Mbah? Amin. Alhamdulillah, semoga sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Semoga awet lah ngomong anak putune. Mugi-mugi niken saged nderek jenengan terus. Jenengan jangan sakit. Nanti nikennya sedih. Mbah, aja sakit. Nanti niken nangis gimana? Ya, aku sih bang orang-orang kok. Yang sakit biar Mbak Karen aja. Kan Mbak Karen kan nggak soro itu. Nek Mbak kan dalam itu melek sampai pagi. Kalau Mbak Karen kan enggak. Mbak Karen kan Nek mumi ya orang-orang itu sasi apa lagi mumi darengipun. Darengipun. Oh, aku ketahui baik kalau putune wah. Halo, lu jangan bicara yang macam-macam dong. Bukan, kandani ya Mas Gareng. Putuku ini kan kuwi oleh derek cinta orang saya tak kuwi zaman isih SD. Indi. Tak kangen to nerang andel. Dereke anu baik. ya Dereke baik wiwit umur piro kelas piro? wet cilik sak cindil kae. Ket kelas Ora 2 SD. Ora kuwi turunane Clurut apa jenenge kok Cindil iki lho. Ya sik inil-inil kae kok. Cek Kelas kelas loro SD. 2. Kelas 2 SD saiki 2 SMA. Wis tau nderek Mbah Hanom. Sudah. Ya kowe iki ora ketang sithik Mbah Hanom ki ya nyawabi marang kariermu. Mula ya ora ana salahe yen kowe tetep nderekke Mbah Hanom. Ya, ya aja mung Mbah Hanom tok, ya Mbah Bagong barang kuwi. Iya, kok Mbah? Loh, lah kuwi adike Pak Hanom ya, Mbah. Kowe Aku ki apike iki aja Mbah Ketuan. Om Emah. Diki. Emah. Ora. Kok emah ngapa? Ya kan nenek urutane. Nah. Iki Mbah Hanom, ki Pak Bagong, terus kae Dik Bayu. Kembali sodi. Kemana Dek Bayu? Urut, Mas. Aja Dik. Ya, Mas Aja kok. Dik. Dek Nani. Yo Mas Bayu. Wah. Mas Bayu ke mau sempet tak prank lho Pak De. Napa? Jam 10 lah kok ngirim Sherlock toh. Lah terus jam Ya kan? 10 ki lagi ngirim Sherlock. Lagi ngirim Sherlock 10 bengi iki. Lah kok jawabmu piye? Lah jawabku kan lek ngirim Sherlock kan yo mbok ket mau awan gitu. Lah jam 6 ki aku ki wis tekan kene Pak De ceritane. Jam 6 sore kan wis tekan Tekan kene. kene. Terus aku jam 10 lagi dikirim Sherlock aku yo ngomong lek aku rong budal ngono. Oh iya bener kesalahan dia kamu manfaatkan bahan ngapa. Lho kowe lak sing ngekeki jam piro? Jam 10. Lho aku kuwi wayangan wis bubar lagi dikeki Sherlock kok. Lah ber jare lara kok ya ora tak kabari. Lah jare sing lara ben Mbah Gareng wae. Niken lho. Oh lara. Wong senengane yo. Ning alhamdulillah Mas Gareng pun sowan, Mbak Niken wis sowan. Nggih. Iki pancen wis diantu-antu. Heeh. Angger nduk Niken sing dadi bintang tamu ngerti ora Mas? HP iki kaya antene kae lho. Wis tingkat-tingkat. Wis rolas. Oh iki streaming kabeh to? Iya. Anu le nduk Pak De ora iso mampir ngomah iki langsungan ning kene ya. Aku ora iso mampir ning Ngadirojo. Moko jare diarep-arep lho jane. Pancen sengaja mboten kula ampiri. Wis Mergo ditani. diarep-arep ya diburi-buri aku gelem. Ha iya. Wis ditani tangga-tangga barang ya. Maksamu tagih utang kowe. Jane Boten. wis meh nglumpuk kabeh kari mangkate to ya kan.
Ngenteni angkutane dadi. Ketoke Nggih. Mbahmu anom ki sajake wis ora seneng tak eloni ra Piye seneng. to, piye. Iya kayake wis risih kok ya. Lah ki ngono ki piye? Ya ora apa-apa ta, ben tak eloni ae. Berarti Mbah Nom ki seneng lek dieloni wong ayu-ayu ora koyo sampeyan. Melu Mbah Anom nganti tuwekmu kaya Darsini ra apa-apa. Wes melu terus. Apa nesu iki ngapa ta Lah jane? ya wong budar ora melok disebut-sebut. Wes ben aku mbok set tok. Wong aku sing seneng dereke Pak Anom kok kowe iso. Loh, kan karek Mbah Anom nyaman apa mboten jenengan balik dieloke kalih anu Mbah Gareng niki. Jane ya ewo pikiran. Lah, Nggih, bener nek ewuh. Ha wong liyane putih karo ireng kok kono coklat dhewe. kuning dhewe kaya telek. Ha, kaya ngono kuwi. Kaya ngono kok bolong. Kaya lele kuning. Jangan menghina nuwun sewu, jangan menghina telek. Ora kurang ngomong Kowe telek. sedina ora iso nelek, bosok wetengmu. Loh, emang aku sedina iki mau rong telek kok. Ndang kono telek nang arep. Rong dina pisan aku. Aku rong dina pisan. Lek sedina pisan wong normal, aku ora normal kok. Nelek ngene gare malah kaya lele. Kowe Kowe dina rong nelek to. Urung. Sake kae ya. Nyapa? Kae lho sing nemu dhewe. Nyapa? Nganti nganggo pampers. Nelek. Ora sak rebuk telek ayo. Jenengane ngomong telek kok. Ayo. Ayo. Nanjake. Gedung iki kan kowe matur apa sih karo panjenenganipun keluarga besar dari Pak Dani Srianto. Siapa itu Pak Dani Pak Srianto? Lho kowe iki sing bayar kowe kok. Lho aku teko Mas Bayu kok. Wah makelar to kae. Ora sae lho. Ngono aku wis Den, aku. Wah ora ben Pak Dani dhewe. Wah jebule lewat kowe. Mboten, aku ki mung menghubungkan Mas Dani ngersake Mbak Niken. Nduk Niken. Apa? Mas Dak kok apa kuwi aku ki Mbak Niken ora sampeyan kok. Sampeyan iki jenenge sapa? Gareng karo Niken kok ora iso Aku ora jawab bedake. kowe wong aku jawab Bayu. Aku ora nyeluk kok. Aku jawab Pak Anom to. Aku meneng iki. Kowe iki ngrumangsanono ya. Anu, Pak Dani liyane mriki sing enten wayangan budi kula tak pindah gon mawon. Halo, nang TV enek lho, ning wayangan lho. Aku nang kene ra diakoni dalang telu. Ngene ya Mbak Niken. Nggih pripun Pak Wis Bapak? anu arep golek darang liyane. Pripun? Aneh. Mbah Warsino. Mbak Warsino Batu. Wis. Bawa seno mboten lho. Ndak aku dagel sing ora ono. Niki acarane napa? Anu ngene ya Mbak Niken, saka kersane Mas Dani iki tasakuran, iya ta? Nggih. Milad Pondok Pesantren Al-Mardiyah, lan uga Haul Akbar Luhur Al-Mardiyah. Nggih. Iki kegiatane akeh banget, kegiatan sosial lan uga kegiatan hiburan sing niate nglipur masyarakat. Lah warga kene iki kangen karo sing jenenge Mbak Niken Salindri. Oh nggih. Kuwi sapa meneh? Liyane Niken Salindri sapa? Aku ya dalang ya iso. Aku enek irenge kok kaya telek cecak nok putih karo ireng. Wong ki ora ana sing sempurna. Sesuci apapun orang pasti punya dosa walaupun setitik. Weh, ya ibah. Iya. Mula sesuk neh iki anu konfirmasi se. Apa, Mas? Sampeyan ki nek lewat anu Limbuk, Mas Limbuk klambine apa? Seragame apa? Ben ketok Menyesuaikan. kaya keru. Lah. Ngerti ra? Keru kok keru. Dalam kono ki TLK. Apa iki? PLK. Telek. Wah, Telek. Den, kok warnane apa biru? Bareng aku nggawa biru, ngerti-ngerti ireng. Aku ping piro ae diblusukke. Lah